Kancoki kangen karo sliramu. Tahun piro to ketemu kae iki? Kira-kira ki 2010, 2009. Nah, aku isih langsing goyanganmu. Lah iki apa ora langsing? Iki ya langsing. Aku to. Dhisik kan goyanganmu ketok. Aku dilirik sing ngendang kok rasa goyang. Ora goyang piye mau yo nginang ngene jegadul jegadul. Oh, prayo kesetrum. Lebokno, Mas. Siap dah, goyang lho ya. Iya, iya. Legane, legane kanca-kanca mburi. Ora iso. Sik, wis ora iso. Apa ta? Apa ta? Ora. Yo cabang bae. Wah. Ping ketok. Modele koyo ontot. Catatan sajroning ati catatan luntur kaya merati aku kowe dadi garwa Yeah.
Iki beda. Iki beda. Kuwi duwe Yuika. Oh iya ya. Mas, kenalin matur sembahanan kagem Pak Toto. Oh, apal toh? Apal no. Pak Toto iki langgananku. Langganan apa? Pak Toto kalih Pak Marno menika langgananku. Angger gelang kalung ditokne kupu kasmoro podang kuning yakin telecek. Telecek telecek apa jaya apa piye? Telecek duite iki mau lho, Mas. Tak kira ki jaya telecek. Oh iya. Iki awan iki kudu luwes saka dik mau bengi lho. Ya, gari pinter-pintere kowe kok. Ya, siap neh Mas Aris. Nah. Wah, ana sing melodi. Ngopo ta Mas Aris? Angger ngulatke kowe kemipir. Lebokno ta? Iso Aris, mbok lebokke ta Aris? Iso apa ora? Kowe nglebokne iso apa ora? Uncek, cus. Iya, iya cus. Uncek. Ndasmu dhewe kowe. Ali-ali ku njiglok lho. Gak terus ndase. Alalala, ali-ali, ali-ali semprotan. Astaji mau ngece banget. Iki lem, iki leng lumpukne ram lho saka Pak Marno saweran, boko saweran tak lumpukne lho. Oh. Oke. Rr. Iki dhet sawer to. Iki dhet saweran. Nek ku nglumpukne lho. Rumati sik ti party. Kok party iki sapa? Iki jenenge party kok ora kertan to. Lah kok Siti? Nah, ya Siti kan yang panggung. Dadi Siti party. Uncek. Dalar. Iya le. Dasmu bojo ngono, Mas. Catetan sak jroning ati. Asa datan luntur. Asa saya merati. Ayo mangke, akange dek. Ayo toh. Gak aku sing sing nyuwara aku ngiringi kendang tok. Lah kowe karep ora to? Ya ngendikono gen ditabono. Lho, Pak Toto rawuh melih. Wonten dawuh Pak Toto. Diwaca. Gelo-gelo udur to, udur to. Apa to? Dari Pak Kastam. Iya. Request lagu dikendangi Mas. Tansa jroning ati.